Ibu Tarni dalam saking pundi, Bu? Saking Gunung Kidul. Gunung Kidul, Gunung Kidule pundi? Nglipar. Wah, iki tanggaku, Nduk. Oh iya. Ben para warga masyarakat iki preso. Nek kuwi tanggaku, dadi aku ki apa ya, sinden ki ming tak jipuk sak kiwa tengenku tok. Iya. Engko andinge kuwi ya ming tanggaku kuwi. Iya. Statusnya menapa, Ibu? Statusnya terdaftar. Maksudnya terdaftar menika? Terdaftar nggih. Terdaftar terus pundi? Legan. Oh, legan, oh, legan. Legan kok ndek anak sing enong. Iya. Mboten napa-napa ta? Mboten napa-napa. Kuwi ora kok legan ning pun nate legan ngoten niku. Iya. Matur nuwun Ibu Tarni. Iya. Sing tengene Ibu Tarni, Mak. Ya. Sugeng dalu, Bu. Oh, nek iki sing enom iki sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu nak Mas Cangi. Wah, yo. Heeh, ora gelem dinamke tetep nak Mas ngono nyebute. Ya ora apa-apa. Nggih sugeng dalu, Bu. Paring asma sinten, Bu? Kula Mbak Tia. Mbak Tia, oh nggih. Oh iki nek sepuh ora wangun, Nduk. Piye? Nek wis dadi simbah-simbah umure ya swidak ngono ora wangun disebut Mbah Tia, ngono ki ora wangun. Iya. Ya ngenomi sithik ngono Iya. lho. Karang piyae-piyan ki ana jeneng cilik karo jeneng tuwa ki ana dhewe. Heeh. Pi dalam saking pundi, Bu? Dalem saking Gunung Nah, Kidul. iya tanggaku meneh. Iya, omahe cerak SD. Iya. Alah nek lewat ra mampir kok. Panjenengan mboten jenengan mampirke kok. Aku arep mampir ya peke kok. Dikira njejaluk kok. Wong kahanan aku butuh terus e. Iya. Nggih. Statusnya apa, Mang? Statusnya menapa, Bu? Mbak Tia? Status. Nggih. Kula bojone wong. Oh, nggih. Nggih. Ngendikane garwane jenengan nderek dalu niki. Oh lanceh. Ingkang pundi? Ingkang Gambang. Weh, wo ayo sembodo. Pripun Pak Bu? Yaine ya bagus. Iya. Monggo kuwi ya dalang, Nduk. Oh, iya, Dudu dalangan pit dudu. Dalang asli, dalang sejati penyana iki warisa. Kuwi ya Ki Sukaja Adiwarisa. Matur nuwun. Tengene Bu Tia. Ya, Mbak. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu Mbok Cangi. Iki sinden gemo iki ya iki. Iya. Lampemu. Paring asma sinten, Mbak? Nami kula Yoga Purna Asmarawati. Nah, komplit ngene iki. Nek cah saiki iki jenenge dawa-dawa, Nduk. Iya. Yoga Purna Wirawan apa? Purna Asmarawati. Yoga Purna Asmarawati. Nggih. Iya kan. Pi dalem saking pundi, Mbak? Magelang. Wah, iki udu tanggaku. Wis geser. Kowe iki kok mban sindhe silatan lho, ora. Ora ya. Statusnya napa, Mbak? Kawin. Pripun? Lha blanje to. Teng KTP lak kawin. Oh, tulisane ngono to. Mbak ya menikah ngono lho ora. Oh, nggih menikah. Disenggo ki sing ora-ora ngono kok senengane ora. Iya. Sampun gadah. Nggih, gadah napa? Anak kucing. Nggih. Ngendikane sampean iku garwane sing demung napa nggih, Mbak? Nggih, leres. Oh, nggih. Ya syukurno lho nek diaku. Heeh. Biasane kadang ki sinden ki nek bojone melu nabuh ngono ki semengi dadi sepanggung ngono ki ditakoki ngendikane sampean garwane sing ngendang. Oh, Dede nika ming tiyang buangan ngono. Lah kok dadi Biasane masalah ning omah nek ngono kuwi. Lha mboten napa-napa, profesional kita kerja menika wis. Iya, bagus Mbak Yoga. Iya, neng panggung ki teges panjenengane ora kok apa ya ngemongke milik umum ki ora ning pancen ngaku nek duwe garwa. Oh iya. Sisih tengene Mbak sinten, Mbak? Sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu Mbok Cangi. Wah. Rada agal iki. Rada agal piye nek mau ki di sugeng dalu ngono ki. Nggih, sugeng dalu. Nek iki kayake kok rada apa maskulin, Nduk. Wah iya. Maskulin. Lho ora apa to. Lemune wis suarane gede banget. Iya. Paring asma sinten, Mbak? Via. Via Via. ning Via tok ngono. Nggih, lah kajenge gampang. Gampang. Nggih. Kok iso disebut gampang niku makne pripun? Lah cendhek to. Tuh.
Nggih, Mbak Lah Via. kok nggih pripun? Ora sampean ngomong apa sih? Lah wau ngopo? Lah wau kan Mbak Yoga menyebutkan nama panjangnya kan jenengan malah belibet toh. Nggih. Lah kek kula sik pendek mawon. Oh, ngaten. Nggih. Ya ora apa-apa. Omahe ngendi, Mbak? Pathuk Gunung Kidul. Sik, iki kayake sing kondang kae, Nduk. Apa? Warga kene tak kira ya pirsa. Apa, Mas? Bakpia Pathuk Gunung Kidul ngene. Lah ya iki wujudane bakpia iki ya semene iki. Iya. Nek sing didol kae rada cilik ya. Rada cilik, kae kacange ming sithik. Lah nek iki Estu Pak Bu niki kacange. temonjo Pak Bu. Ngerti temonjo ra ya kene ya. Temonjo ki apa sone dhewe iki? Ya nek ndi ana marem ki. Marem nggih. Iya. Heeh, Mbak Pia, Mbak Via wong saiki wong aku ora nyebut Via ngono ki dadak nekuk cangkem ki Pia wis ngono wae. Iya. Daleme Pathuk. Iya, statusnya apa, Mbak? Sudah menikah, sudah punya anak, sudah lulus semuanya. Anake? Hah? Anake wis lulus kabeh? Aku lho maksude, wong rupa-rupa nom kok ngene kok. Oh, iya. Ya mbok menawa le meteng ki ket SD. Waduh. Enggak boleh lho kuwi, mosok pernikahan dini. Ayo mbok menawa sampean ki jaman biyen to, sampean uripe mbok menawa nuwun sewu ning tengah alas. Adoh saka pemukiman, adoh saka perlindungan warga masyarakat. Ora ya. Sisip sembire terus tanpa kasengaja ya to. Saiki ki sosialisasi ki wis menyeluruh tekan desa-desa terpencil wis Ya disosialisasi. alhamdulillah, alhamdulillah. Ora nesu lho, tak garapi kaya ngono mau ora nesu. Biasa. Iki ming entertain panggung, kok medun-medun terus cangkeme iso dikucir engko, Mas. Iya. Men aku lak selaku korban ning kene iki. Iya. Pun ta? Pun. Nggih nuwun. Mike dineke sandinge. Iya. Kon demik dhewe ya syukur alhamdulillah. Waduh, glundungke gedang karo. Wah, wis kisro. Iya. Sugeng dalu, Mbak Yo. Sugeng dalu Mbak Cange. Iya. Asmane sinten? Marwiyanti. Marnianti. Nggih. Sinten? Nama panjang niku wau. Mbak Marnianti. Nggih. Marwiyanti apa Marni? Marwiyanti. Marwiyanti apa Marnianti? Wi. Oh alah nggih Mbak Marwiyanti. Ya lah. Kek Yanti ngono wis. Yanti wis ngono. Pi dalam saking pundi, Mbak? Saking Panggang Gunung Kidul. Wah, saking Panggang, dale kemritik. Iya. Garing nih. Nggih. Statusnya tesih Tesih bojone wong. Loh, Lah nggih to? lha apa kira-kira arep dadi bojone setan ngono apa piye? Maksudnya iki wis duwe bojo ngono lho, Mas. Tak kira statusnya nek arep ngerondo. Aja ya, Mbak ya. Jangan ya, Mbak ya. Ampun mboten pareng. Lah nek muni isih bojone wong ae. Lah nggih to? Ngono kuwi rak berarti rak suatu saat ana murgane nglakon ki rak wis ora dadi bojone wong ngono lho ya aja ndonga ki sing Ampun, apik, sing omongan ki apik-apik sing apik. mawon. Ayo sampean kuwi kok ora. Iya. Sing tengen, Mbak. Monggo sareng-sareng. Iya. Sinten Mbak asmane, Mbak? Sugeng dalu Bulicang. Kok licang? Limbuk Cange. Wah, ya pinter iki, Nduk. Nggih. Iya. Sajake sarjana. Durjana ora sarjana. Iya. Kok Durjono lho. Disingkat licang limbuk cange. Enek werdine lho, Mbak. Werdinipun? Limbuk ki ana enek werdine. Oh ngaten, werdinipun apa? Kan ana hurufe L I M B U K, ana 6 no. L, L linambaran, I, iman, M, murih, B, bisa, U, urip, K. kepenak. Nah. Oh. Dadi limbuk kuwi singkatan linambaran Linambaran. iman, murih bisa, urip kepenak. Oh iya, kuwi jenengmu Oh, limbuk kuwi kuwi. ngoten. Iya. Wondene wis nek cangik ana dhewe. Sesuk wae ora usah saiki. Ya cangik sisan kok Nah, aku meri ora lho. mikir ewe iki kok. Nek limbuk ki ana jarwa dosoke saka tembung li karo mbuk. Oh iya. Nek li ki teke pakne, mbuk ki teke mbokne. Oh. Iki ora kok saru ki ora ning iki pancen jarwa dosok Jawa ki ngono kuwi. Oh iya. Limbuk nek li ki tekmu. Paring asma sinten, Mbak? Nek ora tak alihke ngono tenan. Nggih, nami kula Niken Asia saking Semen Gunung Kidul. Wah, tanggaku. Oh iya. Nggih.
Niken Asia. Senes niken salindri, niki niken seledri, Bu. Nggih. Niki niken sak driji. Pripun? Ikan sak driji. Sak driji niku tegese nembe anu sak driji ngoten, sak driji Malang ngoten. Nggih. Driji sedasa ngoten lho. Oh, nggih. Driji sedasa. Mbak Niken. Arep piye 10 driji iki? Siji wis sak. Anu, Mbak, nganti Halo? kelalen statusnya napa statusnya? Sudah pernah menikah. Sudah pernah menikah? Nggih. Oh, ya. Rondo. Iya. Nggih, rondo kula rondo, Mas. Oh iya. Umumno sisan. Iya. Nggih, Pak. Nggih. Rondo. Ya men aku kok teges ngasorke iku ora wong kono le ngomongke dhewe kok. Nah, nggih, mbok menawa mengke pikantuk Kepayon. jodoh wonten mriki. Aja kok senane ora iya. Sing cerak dalang ki, Mbak, sinten, Mbak? Oh, sing genter terus mbungai, ayo. Begitu disebut sih dan sing cerak dalang sinten, Mbak? Terus sing genter, apa? Angger dalange muni sindane sing cerak dalang, Mbak. Apa? Iya. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu Bu Cangli. Nggih, cangek limbuk nek mau licang. Iya, Mang. Walik. Diwalik. Ya ora apa-apa diwalik-walik iki ya penak wae kok. Lah nggih to, ndak gosong. Paring asma sinten, Mbak? Ayo saya kendel lho, arang bendina didulang tabuh genter terus kaya. Ya ora kolu to aku. Tabuh genter iki sing kepiye ora? Tabuhe ming cendhek ning pucuke jebeber, kuwi tabuh genter. Iya. Ora percaya deloken tabuhe iki ming ngene terus bunder jebeber ngono Nggih pun tabuh. weruh kok kula. Iya. Nggih sugeng dalu, nderek tepang kula Anggi Widyawati. Anggi Widyawati. Nggih. Anggi Laksana napa Anggi Widyawati? Anggi Widyawati Laksono ngoten Mbak menawa. Oh, nggih. Prayogi menika, Mbak. Iya. Pi dalem saking pundi? Pak. Gunung Kidul kian, nggih. Gunung Kidul to? Nggih, pun ngoten mawon. Nggih. Statusnya napa, Mbak? Kula Nggih. Lajang. Lajang, modar ora diakoni sing ngender. Lara ati nek cara aku. Iya. Jok ngono. Heeh. Ngatur nuwun Mbak Anggi ya. Nggih. Iki ngaturke tetembangan lho. Ya. Tak aturi ngadeg panjenengane Mbak Yoga karo Mbak Yanti. Ya. Cekat kancane ceket, dulure gelis kancane cepet. Iki nawala akeh banget, Mak. Ya. Disepoti. Ayo, Mbak, jumeneng, Mbak. Tunjung bang terate. Oh. Jane-jane tawaka radi langit lambang tepas layan tan upamaneka. Hop. Wis, anu wae wis. Suwuk ki rasa sing dakik-dakik arep ngetokke sekaran kendange apa piye? Iya. Sugeng dalu widodari kekalih. Sugeng dalu. Nah, bareng ngene iki lho aku seneng. Kompak kok. Heeh, mongko angel lho bareng iki. Iya. Lah latihan kok. Nah, mulai ya bener, Mbak, bener ngerti kan. Nggih. Bener. Men bareng ki latihan sik kok. Nggih. Nek Mbak Yoga ki widodari saka Kayangan Swarga Dahana. Nek kula Sampeyan saka Kayangan Drusila Geni. Lho, Loh, Drusila Geni ki nek wis anggene sih. panas. Oh, ora, wis digdaya wis. Manut ta? Iya. Ya. Heeh. Ngaturke tetembangan, Mbak. Nggih, wonten pamundutan. Heeh, wonten. Nika tak wacane nek amplop saking Pak Mujiono, BPD Kutorejo. Iya, penggemar budaya Jawa. Weh, luar biasa. Iya. Salam bahagia dumateng Mas Dalang lan sedaya penonton. Iya. Ki ana nawala, wah akeh banget tulisane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Matur nuwun Bucangek kawula warga ing Sukorejo, dusun Ngerco, kula kalebet apa iki? Tulisane apa? Kalebet pandemen sutresna budaya. Iya, terutama wayang kulit. Iya, lan budaya Jawi sanesipun. Kula ingkang pinaringan asma Bapak Mujiono, BPD saking Desa Kutorejo. Tanah Wutah darah kula dan seterusnya. Nggih, matur nuwun. Ya apa sing dikersake, Mak? Wah, iki tulisane aku ora iso maca sih. Mripatku ki nek wis wengi wis rada. Nggih. Mula saking menika gendingan nyuwun aja lamis sak bawanipun. Ya, sepatus dipun aturaken. Matur nuwun. Kok diaturke, Nduk? Iya. Menika maringi Cehna Tresna 50.000. Wah iya masuk kas. Nggo pemberdayaan kanca-kanca. Iya matur nuwun. Pamundutan saking penggemar wayang kulit nyuwun lagunipun Ayang-ayang ingkang nembang Mbak Niken mugi sedaya warga masyarakat ing Sukorejo, Rejoso, Nganjuk tansah pinaringan kelancaran, kesehatan lan kaberkahan. Amin. Salam budaya saking Baturutno streaming. Mangke limbukan nyuwun tembangipun Gubuk Asmara katur warga masyarakat ingkang sami rondo wonten ing pos Kamling. Ya. Saking Pak Kadus Mbah Turutno matur nuwun. Ya. Nika sugeng dalu salam budaya, lestari budayaku. Kenten lagu Mas. Langgam ali-ali saking Mak Suroso Sawangan Magelang. Oh ya, ya diaturake Mak ya. Gubuk Asmara, Mbak. Nggih. Dindangdutke ben rada sigrak. Iki mau ket mau sore iki lakoni wingit. Iya. Nek gak disigrake sithik iki ora. Iya, ket mau sore sakral. Ya Mas Mojo, monggo Mas, Gubuk Asmara dipun medley langgam apa? Dipun medley ali-ali. Iya. Ya Mas, ya. Ya kaya ngapa aja. Ya Mak, lanjut.
Sinawala akeh banget lho. Diwaca sithik ya. Engko sik nampa dawuh saka Pak Lurah mau. Iya. Iki gandeng adicarane bersih desa mula apa gendhinge kudu ditokke. Ya lan carane kudu ditokke ya Mak ya. Dibawani ya. Dibawani Mas. Sapa kuwi ya men pitepangan kok ya. Mau sindane wis tak tepungke ganti iki wirasuwarane iki tak tepungne. Saka sing enom dhewe ayo Pak. Sing cerak kendang enom dhewe kuwi. Iya. Sugeng dalu Pak De. Wilujeng dalu Mak Cange. Nggih. Paring asma sinten Mak? Rama. Iya. Ana maling. Nami kula Mbah Parjo. Oh, Mbah Parjo nggih. Tesih sok nyanteti wong mboten jenengan. Nggih pun mboten. Oh mboten. Nggih alhamdulillah. Nggih pun insaf. Nggih. Daleme pundi Pak? Nggih cakete Mak Cange. Oh wetanku kok memingan kok. Iya. Nggih. Dingaren panjenengan selo mboten bintang tamu, Pak. Niki sakit kederenge kepengen ngetutke Mak Cange. Nggih, matur nuwun. Biasane sampean terus duete karo Mas Jo Klitik. Iya. Nggih, niki pas nganggur. Nggih. Ora kok Mas Jo Klitik. Lho, kuwi komplite Mas Parjo Kluthuk. Oh iya. Niku pun rada gedhe soalnya kluthuk. Lah nggih. Dek tesih cilik mung klitik ngoten. Lah nggih. Heeh. Iya. Sing tengah sinten sing tengah? Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu, Mak Limbo. Nggih, paring asma sinten? Kula kakange. Kakange Mas Parjo. Kakange adine wau. Kakange adine. Nggih. Oh nggih. Parjo Kluthuk wau. Kaya Antasena omongane wis ben. Iya. Paring asma sinten? Ariel Supardi. Weh, Ndek napa le bancaan? Ariel Supardi panggilane. Asli pundi? Ariel. Iya. Pardi. Pak Pardi. Iya. Ariel Sepur. Asli Karangmojo. Iya, Karangmojo, iya. Karangmojo. Iya. Deketnya Semanu. Iya. Karangmojo ki Gunung Kidul kono. Iya. Sing paling tengen dhewe sinten? Kang Mas. Kang Mas. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih. Paring asma sinten, Mas? Waluya. Weh. Nom-nom kok jenenge Waluya. Niku Mas Waluya. Aku mah dadi pekemu. Mbok menapa kuwi Waluya kuwi jeneng komplit ana jenenge sing iso disebut luwih enom ngono lho, Mas. Oh. Timbang tak kon jula-juli kok sampean kok. Tekan loro entek asireng ngono kan. Iya. Sinten Mas asmane sing cetha Mas? Joko. Joko, Mas Joko. Oh iya. Jare luwih enom. Nggih. Iya. Muring-muring e. Iya. Iya, Mak, ya. Mboten. Mas Joko Waluya. Iya. Nggih. Kuwi Mas Joko Waluya kuwi sakjeke urip ming Joko terus kuwi. Ora bakal ilang Jokone. Iya, Mak, ya. Monggo dipun bawani saking Mas Waluya, monggo Mas. Monggo Mas Wal. Apa niku? Apaan niku nggih wah menak dadi kewajiban baku yogane awake dhewe iki ora kurang-kurangan bintang tamu nduk. Lah, Jo Kluthuk eneng. Ariel Noah eneng. Iya. Wawin Laura ya eneng. Endi? Kae sing bonang. Iya. Senior kae, Mas senior kae. Sing bonang kae. Iya. Iya. Monggo Mas.
Ayo bersih desa. Oke banget kok bintang tamu sing melu awake dhewe iki. Kae sing demung kae Mr. Bean kae. Oh iya. Wis rampung le syuting kae gabung awake dhewe. Iya. Mr. Bean urung ya, urung. Di sing tengah ganti Mas. Mas Pardi. Iya. Coba. More adoh sukar sakit. Enggak di entekke Mas Parajoy. Iya. Kia Anglia tu tandang karya. Monggo Ibu.